Apa maksudnya? Becak formasi nih. Kayak sempur mas. La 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 la. La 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 la. Iya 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 iya. Sia sia sia. Ho a ho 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 ho a ho. La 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 la.
Sini iki nggih Pak nggih. Mriki Pak. Zaman biyen penjajah. Nah iya sarung jagung abote kebacut tresno tak rewangi Benci ikara melakukan hae iyo mriki lho Mbah sarung jagung Sik. Iki anak-anak kecil
Saya tahu. Oke, ayo Mas. Monggo monggo, ayo. Jogete ning kono ning arep jogete. Kene bae. Ya. Karo jenengan. Nggih, ta mriki mawon. Lu becik paten. Mriki mawon. Timbang perpisahan. Rindas ayo. Selesda. Tak rewani samudana marang kula marga. Garwa lan peputra. Liwat kincange kalis. Bapak kok saya ditinggal? Yo. Pak. Kok jenengan tega to, Mas? Lah kok dicampakkan? Loh, suaraku tereng. Tak yus karo rono lah. Dicampak. Ketoke yus rada Mesakne aku dicampakkan lho, Rek. pelaminan wis kosong. Heeh. Terus iki kursi ya do kosong. Kursi wis kosong. Heeh. Bapake dicedhaki yo mlayu. Kasihan yo. Heeh. Secantik ini kok dicuekin. Oleh piro, Nduk? 30. Lumayan. Ayo, monggo. No. Urip pondo kutha gedhe gawe tak
melanjutkan jamu Pak Desaimo minta Pantai Klayar sama apa nduk mau? Karangkates. Karangkates bariki satu-satu puter. Iya. Soalnya nganteni ya wis arep bobok. Lah wis bobok kok arep bobok. Ya wis bobok. Ngantuk. Yuk lanjut. Urip ana. Iya. Saben bengi nyawang Iya. Hup. Hup, nunggu apa-apa? Nunggu apa-apa? ya Ning sak ngono tok aku. Tumben pas. Pas. Wis latihan. Tumben kompak. Pas. yen memajang mung karo janur kuning Ayo. Ayo. Monggo, Pak. kembang wae waton guna Wis, Sithik ae. dananya enggak ada. Urung ana prangkone kok. Nek prangkone jelas ya suwe. Monggo, Pak. pacitan sarwi Sithik ae, Reng. Ora. Rada larang ngono lho, gareng gitu lho. Emang apa-apa kalau enggak ada Jual mahal dananya? dikit dong. Apapun kalau enggak ada dananya sih melengis. Pokoknya jual mahal dikit. Yakin? Nun sewu Pak, jenengan ngasih dana aku semangat. Pripun, Pak? Monggo. panas Hei! udan Janjine pripun Mas? Janjine kepiye Aja ngasuk-ngasuk. Jangan mepet-mepet. orang Mas, iki tanggapan ora latihan. Mbok sing Lah kan ora ana danane, jarene tergantung dana. engko ditambahi dana Baik, yuk lanjut. Ya Bu, ya. Dananya kosong, zong. Disurai. Panas utan. panas Panas udan panas. panas udan panas aling-aling capek gunung Ya la la. Ya la la la. Hey yo. Las Las. rong kecer. tekan ngendi mau Nadian wadon. Nadian wadon. Wis kowe apa ya? Nadian wadon sarata lanang
Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Garap irama seger. Irama seger mawon nggih. Monggo. Pokok celuk ngene. Nggih no. Dek jaman berjuang. Pak, Ora sida. ngapunten Pak Nun Sewu. Ora sida. Yang di belakang kalau nggak ada sama sekali nggak bunyi musiknya Pak. Mohon maaf. Pak. Bener ya? Mohon Kok maaf. sidik-sidik ngono lho, Ini Pak. saya Kok hanya syarat? menyampaikan inspirasi. Ini udah kelar saya tambahin Betul, lagi. Orang Kok kita syarat, Pak? orang kita 5.000 lecak mak monggo. Ben anu Pak ben nyambung Pak. Tapi Soalnya tenang, blas kalau Nun Sewu. perincine iki. Tenang. Ya ampun. Boten tupis boten. Nah. Nggih Oke, lah. semangat. Ngono ki ya patut-patute ngono. Konco-konco di semangat taliasi Ayo. 50.000. Ayo Mas Hah? Dikit. Kula dereng lho, Pak. Niki lho, Pak. Dikancani Pak, mboten. kula dereng. Yo 50 meneh. 50. Lah kepiye to? Iki penyanyi apa preman? Santai wae. Santai mawon. Ngerti ngono ora maju mau. Salah. Penyesalan Matur suwun. datangnya belakangan. Pasti itu. Berkah nggih, Pak nggih. Mbok entuk ijo luwih akeh. Monggo, buka celuk. Dek jaman berjuang berkelingan anak lanang Semangat ya, Rek. Betul kan? Betul. Garenge semangat. Pokoknya anggere nek prangkone mesti lancar. Nek Dan gak ana rada Basuki mampet. mau beo. Apa kuwi? Hah? Apa kuwi? Lah, maksudnya ki pajak-pajak. Pajak. PPN. Syukur bisa nyawa Ya. gunung desa dadi raja dene ora Barang dangdut. Kendang dhuwur. Kendang dhuwur. Oh, oh, Iya, iya, iya. Ja,
Tambahin mboten, Pak. 10.000 tambahin. Pak, tambahin mboten. 5.000 Mas. Ora apa-apa tak tambah. Wis nang tak. Suwe-suwe kok murah to, Reng? 100. 100. Kesel kowe. 100. Ora apa-apa. Nah. Ora apa-apa lah. Nah, Garenge murah kan kok. Gah aku 100. Emoh. alhamdulillah. Emoh. Mau Pak mboten purun Pak. 100 kok, Pak. Wis tak budhe. Apa rezeki kok. Lanjut. Syukur bisa. Ayo Mas, goyang Mas, semangat Mas. Ayo Mas. Matur suwun, Pak Bapak. De, nun sewu. Ini hanya mingkar mingkur ring akara akarana karenan maradi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mriketarta pakar tining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji mingkar mingkur ning akara akarana karenan mardi siwi sinawung ras mining kidung sinuba sinukarta mriketarta pakar tining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji hum wilahi
ageno mawa sidhem mantra-mantra wetan anggen danu kilen kinayungan asta gangga wirantanu sinten menika ingkang ngabiyantara campur sari gita sura pangarsa Raka Mas Bondan Pinarno ingkang rawuh saking tlatah Pedongkelan Jakarta Barat. Dalu menika tinimbalan keluarga ageng Bapak Warti Dalajan Ibu Isrini hanetepi darmaning sepuh ndhawuhaken atmaja putripun Dek Aprilia Febi Farah Lisa Sarjana Farmasi ingkang sampun jinaturami kalian putra kakung Mas Lutfi Hafizudin AMD. Mugi-mugi ing tembe keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin.
du. Yuk. Yuk. Bener kandhamu kanggo nanging apa Lah kok ngono? heeh Mbak Yu monggo aku seneng nganggur mangan turu omong kosong Lah kepiye lho, Pak? heeh yuk ayo monggo aku seneng nganggur mangan turu omong kosong ayo aku njaluk sanggup macul garap sawah Sluku-sluku pato ela-elo si Rama menyang Solo leleh payung muda majenti lololoban wong mati ora obah yen obah medeni kocak yen urip golek aduwe Sluku-sluku pato ela-elo si Rama menyang Solo leleh payung muda majenti lololoban wong mati ora obah
Keripik gedang keripik telo. Rujak ya nduk ya. Iya, Mas. Loh, loh. Nanan. Yuk, loh, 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 loh. Iya. Iya. Yuk, loh, loh. Lah, lah. Sekarang gambang, Duk. Yup. Iya. Hae, hae. Cedaki Simbah Kung. Ben marem penggalian, Duk. Iya, ya. Yup. Loh, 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 loh. Hae, hae. Ladang rujak jeruk.
Matur Mbah Kung. Mbah Kakung. Kondur teng Kalimantan. Sampun lunas nggih. nggih. Sampun. Sampun mboten gadah. Ayo kene. Si. Yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Ya yo ya yo. Oh, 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 oh. Oh, yo. La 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 la.
Sampun. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun.